Disilakan untuk kedua orang tua. Aduh Romo ibu ngapuranen aku yen ana salah lan lupaku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dodo rina wengi lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggalantuk paring pangapuran urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti anak wani marang wong tua yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tua yen nganti ana sewu siji sing wani suwarganing donya ana sukune wong tua wong kang tulus setya gedhe ganjarane rina wengi lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggalantuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya wani marang wong tua yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tua yen nganti ana sewu siji sing wani suwarganing donya ana sukune wong tua wong kang tulus setya gedhe ganjarane suwarganing donya ana sukune wong tua wong kang tulus setya gedhe ganjarane Bisa dipeluk Bapak Ibu mikanya.